kulino aku ngene. Piye terus piye? 75 kowe kan ngekeke kowe selawe didum wong telu. Yo. Ah ya wis tak trimo ya Gong. Reng, jaluk ora? Jaluk oh tombo sirah ketiban tangane ndoro e. Petro iki enek dhuwit 5.000. Oh lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Tambani. Wis sah. 5.000 ditumpuk loro. Jaluk ora jaluk no. Ya ono dik 1.000. Wis terserah sak paringmu. Kari dhewe iki wis. Lho kok nggawa loro 500-an. Oh iya. Es njaluk dhewe ya. Dada. Bagong diparingi kok kula mboten Dada penyanyi kok pilih kasih. Wah. Gare wonten dawuh. Aku gelem menehi kowe dhuwit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning matamu ganti sih. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mengko saya apik. Opo ene ana rating Honda 70. Sing ngomong Bagong. Sing muni rating jangan kok. Matane kakane kaya rating. Puas kok. Nyakit njaluk apa-apa. Gusti mau adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komandan Kalidoso. Wah, Bagong. Semar kok kene 20. Semar iku nek nyekel ditoke esuk tiba. Matane wis matamu karo wong tuwa kok ana mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 ning kula betake. Dhek mung butuh tuku tes ya, Mas. Apa? Tes. Tes ki opo? Pila sing wedang dihiasi lho. Tes dukun mlontot. Niku kula kaki 20 men iso tanduk ping 4. Ya, Mas ya. Mengko kula kaki 300. Mar. Mengko nek Bagong goro. Waduh karo aku. Tak cangare cangkeme. Nyamar gawanan dhewe 300. Wis. Lah sido bati.